Mosok. Engko golek ya. Lah iya, engko golek ya. Heeh. Tak gletak sik, Cek. Sopo sing nyepot sopo? Anu, Ora nek wong nyepot tok. dokter kono sapa? Gini lah tuh suntik Kapan sampean suntik kapan? Biar kalau isu sore, Esuk sore apa tau lara to? enggak isu sore ini, isu sore suntik. Sampean biyen tau lara ya? Lara apa? Rontok, loro mah, Heh? loro mah, Lara mah, omahe sapa? Mah. Oh, lambung lara mah jenenge. Oh. enggak tujuan nang enggak ayu, Saiki wis mari. pun loro, Mosok. enggak akan buat bulan semen telek baru ngambil buat pujar kan ngambil kata bulat lena telung Bah, kok mending mampu kan kaya mendem jarene. ngambil buat pujar mampu mutah nah aku Yo, enggak klebu no. nggak lepai gak tahu Ora mari no. pahit Mari ora terusan. wis kerangkat anyar gue tahu Bar kuwi mari ora sampean? wis mari ora nek Wis mari ora lara munek-munek. kasih anyar Wis apa Mik? anyar Kasure sapa? Netuku kan kapan kan Oh. enak ora Wah, kasure anyar wis ora munek-munek. Yo kemo ayu. Gere pilek tok. Oh, mek pilek tok. Pilek tok. Mari. Nganu Mega garap baon. Jadi ini bapak Mega itu pas meninggal itu nganu enek baon terus iki digarap karo Mega. Di kapakne Rotari di kapakne Mega. Di Rotari di kapakne. Diluku. Diluku, Ce. Diluku, Ce. Diluku. Hah? Diluku terus ditanduri jagung jarene arepan. Sopo? Pak Pailan nyapa? Iya no saipit lek oke selalapen. Ya. Heeh. Enggak. Wana sok aku ki males soke. Betul kan panganan pisan apa ora? Pirang patok to? Sak patok pira mean? Murah men ya. Murah men ngluku sak patok 100. Nggih sapi ya? Nggih sapi. Kok tadi kok sapi mesin ngono ka lho? Walah. Lek sapi malah 80 ke 70 ngono sak patoke. Heeh. Penak ndi? Ya menak kuwi. Cepet. Ya kemayu ya, Ce. Panas. Kemayu. Nyapa ngrasane aku ya, Mi? Heeh, arepe umi-umi. Aku toh. Umi-umi pisan. Kemayu. Arepe njupuk dhuwit dhek sing bayar sing mluku, mlukune kan nggih mesin to. Panas lho aku madhep ngalor ngene kok manteng-manteng arepe balik manteng-manteng panas ning sirah.
Berane komputer apa? Sopo ke? Wedan. Golek jamur. Hah? Golek jamur. Beratan. Keberuan kayu jarene kebaratan. Apa? Aku mau nganu, numbasne jeneng Pak Paelan. Aku mau numbasne jeneng Pak Paelan. Wis rono aku mau. Sama wis ngendangi rong. Wis ngendangi Pak Paelan. Kapan? Hah? Kapan? Mau. Aku mau ya mau terus ning entak kono mau terus ngeterne jajan ning kono. Sopo sing kelarisen? Jarene wong ayu-ayu do kelarisen. Lek kelarisen ning endi? Lek kelarisen ning endi? Ngetan. Golek pacaran ning Buk, sapa ae? Puwanas ning jajanan. Madhep ngalor iki puwanas jajanan. Arepe balik aku ya Allah manteng-manteng ning sirah. Sampean yo ayu. Sampean yo ayu. Sopo? Sampean yo ayu. Sampean ayu. Dilaki runge ki mau diresiki sik. Angus tok. Angus tok. Mending. Ya sayu. Iya angus. Lah sampean tas masak paling. Tas masak apa sampean? Lah mau diteri jangan apa karo Mbak Yanti? Wo, jane kacang duduhe tempe, enak tempene ngono maksud iki. Wedang telone langu. Nyapa kok langu ya? Nyapa kok langu? Ora nek carupane jarene. Kaya carupane daging kok ya. Kaya carupane daging pitik. Panas, delok guys panas sumpah. Ya Allah, iki manteng-manteng. Sopo sing dirurui nesu sapa? Sing nesu sapa? Sing diruh-ruhi sapa sampean? Piye lek ngeruh-ngeruhi? Guru ae rang gelem coba parang manding kan kebiyo kae. Wo. Beduk-beduk. Wong beduk kae. Beduk-beduk panas ya? Oh, Aku ki ngletak guys panas. Oh ya mene iki peh iki jan panas sing ngenteng-ngenteng. Ya ini. Peh, beduke kaya ngene iki? Setel. Sopo? Turu ae. Ora apa-apa, ora kemulan turu kae. Tuturane ngono. Mosok. Tuturane dengake turu ae. Biyen to tapi lek ngomong Ora kemulan turu ora apa-apa. Ngono lho. Ayo ngledak lho guys. Puwanas jeneng peh. Jan puwanas ring sirah. Sampai rapane madhep ngalor aku. Madhepku ngidul. Bantal. Ya, dia ke barat. Barat.
Barate bantrok ya, Cuy. Leren. Barate ra ngerti leren oke dhekenane lho jaran ngene iki rumah sama. Lerene kapan? Lerene kapan? Lerene lah aku wis digolekne jamur barat. Aku rong oleh jamur barat. Eneng kaya anu kaya denur barat. Satu cilik-cilik ta. Nang endi? Mbuh. Ayo golek. Ayo golek engko bar beduk. Bar beduk ayo golek. Keburan kayu kok. Ora lek kebruan kayu, ora lek kebruan kayu. Engko lek kebruan kayu sampean tak jengkakne. Dia ku. Ora, engko lek kebruan kayu tak jengkakne sampean. Ya. Ngono kala. Nang endi? Dhewe etan besar. Enek? Etane bakal. Enek? Saiki? Tenan? Aja ngapusi lho ya. Apa tak endah, Bu. Kapan nek ngendangi? Heh. Kapan nek ngendangi? Yo, karo aku yo. Yo, Ngun. engko Yuk. bari yuk, iya lek wis yuk. Tenan lho yo. Yo wis, adewe ndorong sik engko lek wis yuk, Aku golek litik ngen aku golek mangan aku golek resep denur teh Heeh. denur teh kan dia anak wong golek ngangkat peteng anggen ndek sak anu sak tempur ndek Mosok. budine teh Maksudi. Engko rono ya, engko golek rono ya. Hmm. Engko golek nang iki iki ngulon terus ngidul to? Ngulon terus ngidul. Gurane anu bakul to. Enggak, tuh golek jamur ning ngisor wit jowar jarene. Karo ndin lore Njajal engko guys, ngapusi apa enggak Cece? Soalnya jarene nek jamur ning kuwi ngulon terus ngidul ning saning wit jowar ke lek kudu dilian ambek kita ke lho. lesan mudi. Heh? Yo kae. Ngendi? Ngendi? Lore saker Lore? lore kene ki. Anu. Enek. Engko golek ya. Nih. Lah iya, engko golek ya. Heeh. Tak gletak sik, Ce. Metu. Ngene iki guys, lek awan Cece ndek omah. Sanjene danur barat jangan karo Lombok. Mikir dijalan karo apa njajali. dengan karo pare. Apa enak? Apa enak? Mae sapa? Danur barat di gak ngene-ngene lah. Kan kuwi sak ngene-ngene. Kuat pisan. Mantap. Nganu apa segane bukan kan. Heeh. Alah tuku. Jagung lek dikong. Pilih kan. Teh angine ya. Pilih. Barat panas teh jan tepak iki. Aku ngluwe tak guys. Yen Panas jan ngoro-ngoro. yen lho jangan enak. Apane sing enak? Aku yen Sampean? yen lemu. Sampean lemu? Kapan? Gili aneh sak padha anake. Bocah sak bulan kan. Mosok sampean biyen lemu? Bocah sak rewang. Tungnanan kan. Oh, pecah-pecah dijak rewang pitung dinanan kae. Anake sapa ya? Anu ta. Aduh. Ngono nak dengan enak nak dalu sego dangan lho. Mosok enak. Bukan gane. Aduyan geturas bukan. Enak. Mantap ya. Jangan nah alen kuwi karo bendos. Beh, tempe jos. Karo pindang. Aduh. Karo pindang.
Lu kula ngaduh tare Toh, ngate dijual ngelak jangan sapa? beli anu Vietnam Oh, mbok nem. Biyen to. anu dulu gedhe karo anu tare Enak. Pahit. Parene pahit. enggak Mosok enggak? enak kok. Kok ora pahit ya? Kok ora pahit ya? Tane rene lamtoro jangan Lamtoro kok enggak enak no lamtoro enake digembrot. ngendi ra Ngeri nganu cerita guys rungokno ada ya cerita. ning kar keluarne rantangnya ya enak lah Enak. seger enak Delok nek ngomong sing kuwenah janan bendina tak jek omong. kira enak lamtoro ali Nganu buritane duta. Buritane duta nek lamtoro ngene mbok dijebrak. Enek gembel kaya enake digembrot enake. Enake digembrot. anu loro to Heeh. Digembrot karo sembukan. Enak. enak Cerita rungokno elek cerita. Iya, Ngrinting iya. saiki lek omong. Heh. anu sambungan dilak karo telat Ngentat ngentut. Ngentat ngentut. Lah sembukan garai ngentut tok. Iya toh? enggak Basbus. Garai basbus. Heeh. nangani pengen Ngentut basbus. Cerita saiki nglamun. Sopo? Lah kayak Mega kayak. Panas mek aku ora betah ndasku. Ora mumet e? Tapi silir panasnya tapi silir jalan ning jaba. Wis mbok bayar? Wis mari nek mluku. Pi karo tanahe buros sing tas panen adoh e. Gak ngerti. Lek ngarepe nak aku kon luku pisan lho, Mik. Kak ibu beras ya. Nah aku. Saya mundi. Sisa kidule. Itu nggonku. Ya sing nek buros kuwi iki sing sitok kan takanku to. Nyata rene oh iya sire ya ngono ta ibu nyata rene. Lah, nyapa ra reneng emange? Ya ora ngerti ndi ae. Lah, telu kuwi. Juga ngerti aku. Ya beras ibu mah ngomong, "Kan nggonku sisa lho." Tapi bapakmu rene ngono Wah ya, terus nak aku dikaturne pisan ya. Terus tapi karo ngendi ae enggak ero. Ya kuwi dhisik ngarepe dhisik. Oh ae sama. Memari ya. Lah ya kena ben diuluri ngono lho. Timbangane nyelokne suwi engko ya. Tak tandurane jagung takanku. Panen-panen pira-pira Mik. Apa sih mau nanti? Panas guys, sing tak nanduri ya Bu Supini. Guys, tak nanduri Bu Supini. Penak dong tau jak ning wong. Penak piye to ora ngerjakne wong. Lah rumah samu makku ki lak yo diweki dhuwit to. Iki rumah samu wonge tak jar-jarni jar ya. Tak kira nek kerja Rodi. Wong Cece lo ngerti duit. Tekan ana mek Cece duwe duit pira? Duit pira? Duit pira? Duit. Ya pira? Lho le. Nyapa kok bukane susu iki? Hah? Utang, Duit? mek kamu ngono utang ngono. Utang aku. Kon utang aku. Duit. aku lagi kesana Mending ngene. Aku utang kalungmu ngono, Tang. Aku utang kalungmu. Utang kalung. Kuwi ae. kamu itu tak Kalungnya ucul. layangi Panggah nek layangi kan suratnya tak delikne. karena layangi Ora apa-apa aku roh panggone ngedol. Ce,
Tekmu. Ora. Tekmu. Enggak duwe kuwi tekmu ae. C. Mekahku. Jadi enggak Kalungnya ucul. ora. Gambarnya ra enak kok. Ora. Pancen Bali lho. Nyisih-nyisih kok ya. Biyen ngantung kundian ate ilang biyen tau ngan kalungan lho. Kalungan. Wes bene ngono. Cepot cepot. Dicepot uang biyen Uang. kalungan. Sopo sing nyepot sopo? Nganu Ora nek wong nyepot kok. enggak nganu kurang tiket ngetokne. Kendokne ngetokne kurang tiket. Wah, lek ngethokne kurang sisa. Kendokne gampang cepot. Digendokne gampang cepot diguak ae ya. Diguak. Ngene. Delokan klesetan kabeh lho, guys. Lah piye panas koyo ngene kok. Aku eman-eman skincare ku arepe mulih. Aku jane wayahe kon jemput Mas Biyen Rizky ya. Nggih. Tapi Mas Rizky lagi sakit radang tenggorokan. Tak tukokne obat ciro tak go balik, guys. Gek ketisuk pamit. Pamitmu lo ketisuk jam 8. Enggak apa-apa, wonge ngerti lah aku ngono kuwi kok. Lho, Mek, ade pamane ning panasan iki sak jam ngono kepanasan ta ya? Apa? Adewe ning njaba sak jam ngono panas pra ya? Jajal lo, aku tak nggon Tapi wit-witan kok ora ireng kaya dhewe ya oleh kepanasan. Lah dhewe kepanasan apa? Apa?